Sembari menghormati Bapak Mertua Yakula, oh, Mertua Masyarakat Majasari, Majasia yeah. Keding dihormati. Iya. Yeah. Mungkin kulane wonten titipan. Sing sapakono. Bro, dibaca titipane sing sapakono. Sing Ibu Haja Leli Minangka Mimikowo Majasari. Ning kita madurung sawer kok. Iya, sing Mimikowo Haja Leli ada. Saking mamaku Jaya Kedi, mamaku Majasi, Mimiku Tati. Ayo nok sapa-sapa yo. Ana maning. Saking Papa Kiara Minangka panitia muda grup kompak BRI dihormati. Go. Sekaligus kanggo masyarakat Majasari Majasi khususnya sing ana ning prapatan sing lagi ngunjungi prapatan. Hari bahagia kin moga-moga dadi hari sing bersejarah. Oh, moga-moga rakyatnya dipai waras kabeh. Amin. Boleh digampangaken lur rezekine. Amin. Dia doakan sing penyakite. Amin. Oh. Amin. Yuk, lagune apa nok? Lagune gala-gala lep. Dihormati kabeh masyarakat Majasari Majasi, sarang salah pilih kelawan doa mudah-mudahan jodohnya kula kubli salah pilih. Yo, salah pilih. Der. Ya, salah pilih milih wong sing wis tua. Serawat karo terus. Kanggo sedulur-sedulur. Ayo mangga sedulur. Sing ngenani sedulur nang kapok. Kanggo Mimi Daniel, kanggo Mimi Daniel, Bunda Daniel, Kang Herman Etik sing duwe Majasi. Kanggo Kang Ameme dan Anene. Mimiku Majasari, Mimiku Hajaleli, Mimiku Tati, Mamaku Jaya. Mimiku Hajaleli. Mimi Haja Cawati, pemuda perapatan, panitia pemuda perapatan sedaya. Aha, ayo pemuda-pemuda perapatan hormati. Aha, Mimi, Aha, Mimi. Sampai jumpa.
guyut giras senang ame adit sing ame senang ati panitia satu senang ati ame sing de guyut giras ame sing de guyut giras ame alhamdulillah kesuwun panitia satu guyut giras ame sing panitia satu guyut giras A'a Mehmet panitia buyut girang A'a Mehmet panitia buyut girang A'a Mehmet singde buyut girang A'a Mehmet kesuwun A'a Mehmet kesuwun singde buyut girang kesuwun alhamdulillah ke minggu mana kikin majikan ke iya kesuwun